Nah, dia sowan gini Pak Prabowo sampai dia nggak rosak pame akhirnya bisa ketemu Pak Prabowo. Terus mm. ini cerita nyoto ya le. Mm. saya ngomong ya teribuan itu tadi. Terus ini sosok menungso. Kan? Menungso lumrah enek putone ya. Lah <coughs> terus Pak Prabowo diomongi Pak Prabowo, kue tak dikei duit sewu. lek ora dadi aja dadi kaya kuda lumping. Lah terus sowan ngene Pak Jokowi. Yong we Pak Jokowi, sampean tak kei sewu 1000 kuat apa ora? Jawabane Pak Jokowi kuat. Nah, terjadilah Pak Jokowi yang jadi. itu Tahti yang memprediksi bang mm -hmm. e, ibu kota Jakarta itu mm -hmm. terus kok suatu saat akan tenggelam lebih cepat dibandingkan dengan kota-kota lainnya panjenengan pripun mensikapi mensikapi ya, no, apa yang dikatakan itu benar benar ada masuk akal masuk akal kenging no, pokok masuk akal bah. Ya krono menungsani wis tatanani anggil. Dagingu alami ngamu, enleh tak kena ini. E. Ura saha kondo pie, pie ambles ngone, ambles leh. Lai sembah alamu ninguno. Ura dada njemputi sitok-sitok, eno kesuen kan. Contoh, tsunami Aceh. Dada ngerembiah ni tangan, enggak. Banyu munggah, kan. jane kabeh iso nganti rusak iki sing tak omongne keseimbangane njomplang lho. Contoh ya. Dhisik iki dicipta jagat sak isine antaraning segara karo dasare cara antaraning laut karo sing di atas laut ki imbang kan. Nggih. Dadi cara anu negarane karo laute ngono kan. Imbang. Lha, terus lagi kenyataannya, ya laut sing di... ...pih repot, lhek ngarani di... ...di terus hingga ini... ...lha kan nyelot-nyelot Ya enek wajarnya, toh lhek... ...nyelot jiuti iki di... ...redesek-redesek, kurang melutahi, ya. Ngomong-ngomong, logika, kan. Terus salai Sopo, wih. Salai menungsan, nih, Mbah. Maka ini, lhek zaman Mbah... ...Mbah Puyut, gak tahu, toh enek... cara ngomong, nih... angin puting beliung, tsunami, barang koyo ora enak dhisik. Iya. Soale keseimbangan alam terganggu. Masih koso imbangan. serakah, nggih? Iya, iso utamal perumahan. Mboten nggih, Pak. Heeh, nek bener to. banyu diciupne Stabil nggak terusan iso sementara pohon-pohon yang besar ditebangi ditebangi ya setuju ya salah yang menungso piambak pun ya ya makanya kalau diambil dari pelajaran is ya sura pantas lek Mbah no ngomong gue kata Mbah no ya aku mau apa ya kan noto mau kenyataan ini belum bisa tercapai ya cita citanya Yeah, yeah, yeah. untuk menyadarkan manusia atau aslinya agama yeah. ini kira-kira untuk wawasamu kita sadar burung kan, nah, artinya iyo, kan, iyo, kan iyo. ada kegagalan di situ iyo. Nah, iyo, ini hmm. nah, terus, anu bahkan kata ini tiang mm -hmm. nih, Mekah Nah nek ten gene ajaran Jawa Dipo niku enten apa mboten ritual khusus gantose Ada napa bentuke Ya ten penyucian diri ya le tembunge ya nanti ada tempat yang tersendiri tapi le wis, ya lire penyucian diri ki ya kudu lamun kuoso le, ya Lire lamun kuwasa iki di dalam rumah tanggi kuwi wis cukup. Hmm, hmm. Lha, penyucian diri niku khususe ya, ya kaya perjalananane Mbahno gur ngetrapne antarané hmm. eh manunggalé rasa jatine karo sing kuwasa kuwi mah kan kuwi. Like, lah terlepas dari situ lek teko pahamé Mbahno ya 40 hari. hari. Hmm, hmm. Ya tapi lek sandene wis lulus nang kuwi gelare duduk kaji le. Napa, Mbak? Rama Resi. Oh. Werdine raga sing ngene sing wis oh, resik. Gak suci oh. lho ya. Rama Resi. Heeh. Werdine raga sing ngene sing wis resik. Gak suci lho oh. ya. Ya resik lek bersih no gimana? itu lu versi Jawa Dwipo. Heeh, oh, oh, versi Jawa Dwipo. Oh. Harus ada itu. Lembah no, ya, asli ini kan sing tak omongne ujian secara tidak langsung kaji. Tapi Bali kan orang pacaan. Oh, Enggak pacaan. anu lu dan pegunungan. Oh, oh. yes. Si si mengonoki mamu. Jadi esensi ya. atau inti daripada haji adalah pembersihan diri. Pembersihan diri menyatukan alam dan penciptanya fokus. Ya nyawang oleh lah. berarti anu kadang yang tentu sambat nonton niku eh nasibku kok ini kan <coughs> orang berubah berubah gitu. sementara ten ini kitab suci tentu ini Quran yang diajari Tuhan tidak akan merubah nasibmu jika kau tidak merubahnya sendiri gitu atau si pun lah ngeten mbak nasib menungso niku jane enggak nentu akan ya piamba ya piamba lu bahas iya lek nasib ya Nafsipin ben manungso kuwi mo sing isa nguwahi mm -hmm. ya manusane dhewe. piranti oh, meneng oh, yes, kae. Yeah. Ya wis akal A1 kuwi mau ya. Tapi lek A2 tansaya parah ya lek nasib yeah. inggo. Hmm. Ngono lho. Mangkane antarané kodrat kinodrat ya. Lek kodrat iki conto Sang Hyang Tunggal nyipto jagat sak isine wis seprono sprene soroyogi iki judule teka kana. Yeah. Terus enteke nang kulon, isuk wis teka kana neh lek bulane ya ngono. Sing kana rene enteke nggih kana. Ya kuwi peleye gegandhengane antaraning wedok ki mau mm. to. Wis kuwi tau sambat udan uh, mendung ya panggah mlaku. Iya. Yeah. tau sambat mangane amadangi jagat. Heeh. Uh. Nah, niki anu, Mbak, kadang kan ngene budayane derek-derek Hindu nggih menawi nggih. Eh niku enten ketika kapundut mm -mm. dibakar. Heeh. Mm -mm. muslim dikubur. Ya. Menurut pendapat pribadi njenengan niku sae pundi? Iyo ka iso ngarani kuwi aturanane menungsa so sing wujud ya Le. Gusti Allah iki gak ngatur. Eh cender kali ya gak ana aturane Gusti Allah. Lah oh, yeah, iya enek to samane. Mboten. <laughs> gak ana aturane. Uh, Le, sakandene. Gusti Allah iki duwe agama. Aku ngetoni agame ne Gusti Allah Le. Sakandene Gusti Allah iki agama. Oleh otomatis sak agame ne Gusti Allah. Mesti bener. Oh iya mesti wis. Bueno. Te niku niku suwadahe aturaning manungsa iya kuwi manget ta ngomongni manungsa iku kedunaan kuwasa. jelas to? Nggih nggih nggih. bakar dapaan. Ya cuma kepercayaan orang Bali dibakar itu mempercepat proses unsur yang berbentuk rogo itu tadi. Nangga kan wis ta ngomongne ngarep yo. ninggali wong Jawa otomatis ninggal rogo hmm. mati rasa roh langgeng tan kenaning wah hmm. kembali ke asal rohnya Niki Mbah, niki titipan pertanyaan. Eh uh, Pak Jokowi niku miturut jenengan nopo memang tiang linuwe nopo pripun mbah anggapannya panjenengan mbah ya oleh teko pahami mbah no ya podo podo ya aku karun jenengan linwe pak jokowi ini memang ada yang melebihi you loh know. <tuh> Buten kok terus dikawal kali sinten ngoten ngoten niku mboten. Ya, ya wis kabeh itu kan ya pilihan ngalam to. Heeh. Uh, uh, pilihane <mani> ngalam. <tuh> terus iki cerita nyata ya yeah. dulu Mbah No <coughs> ada putri kesini namanya Tri Buana Tunggal Dewi ya lah terus masalah harap ngadepi pilihan Pak apa eh, Jokowi Jokowi Karo Prabowo okay. lah dia sowan gini Pak Prabowo sampai diadang Karo Sapame akhirnya bisa ketemu Pak Prabowo terus Iki cerita nyata ya Le. Yeah. Lha ngomong ya tribuanatu tadi. Terus niku sosok menungso to? Menungso lumrah, enek fotone ya. Lah terus <coughs> Pak Prabowo diomongi, Pak Prabowo, kowe tak dikei dhuwit 1000. Lek ora dadi aja dadi kaya kuda lumping. Lah terus won ngene Pak Jokowi. Ya ngowe dhuwit, Pak Jokowi. tak pakai duit sewu, kuat atau porat. Jawabannya Pak Jokowi, kuat. Ya, wesh. Lah, nganti ritualan, ya, magelang, ya, entah bisa dibuktikan, ya, leh. Jadi, ini tribuna Tunggadewi ini membangun termasuk keraton pendem, ya, entah magelang. Mbah ritualan, ya, kono. Nanggap wayang-wayang, teko kini. Sih, ten sejato sipon Dewi si. kok nyukani yot, yotro sewu-sewu ini ke tribun, Mas Yudho? Iya, ismu nukui mau. Dengan suaranya, Pak Prabowo kue tak kei duit sewu. Sewu itu orada... <coughs> sewu Iya, sewu-sewu kuwi. <coughs> ismu nini sewu, kukunukui oh, nah, mau. Nyan. Tapi le orang dati, le orang dati, ojon dati, kaya kuda lumping. Hmm. Lah, soan gini Pak Jokowi yang munu tiga ide duit sewu. Saman tak ulangi apa kuat. Banyak kuat. Nah, terjadilah Pak yang yang jadi itu. Oh, ini kisahnya bisa bisa dibuktikan. kekuatan, Damel sebagaimana yang Damel kekuatan yang Damel? Pada pokan kekuatan, Termasuk keraton pendem? disebut, kekuatan yang tidak bisa Magelang. Magelang. maka sebagaimana yang yang masih 23 tahun. Waduh. Lah perjalanannya sing ditut nih angger tak teko ya anu ini ibu iki ya aneh, aneh. Lah kongkon bangun pedepokan duwe ora duwe. Dinalah teko titi wancine iki ya duwite ya teko. Ngono lho. kono bisa dibuktikan deh dadine terus nggih dure sing nggir kulon mau ane patunge semar turu dawane selawi meter terus sing kangge pamujane iki gajah Mada kanan kiri patung gajah jenengan <tuh> tos <tuh> sering mboten kene tempat-tempat luhur ngoten wes saiki wis ora mboten nggih engko sanu bali neh ya ora nu wis pegunungan tinggi balik, wis <tuh> Ya urip lumbae tiang uh, ya, gitu. Uh, ya. Oh yes, urip lumbae tiang Datine ini ora kok kuminter pinter ya yes, segelem ngene ki. Ya, Nyata nih kimi tas kau sawah. Jangan ya, rene mbak kok sih sawah. <laughs> <laughs> Banyak tiang kapundut itu sing sae nih ku. Apa yang ciri ciri cirine misalnya kados mesem kan bikin mbah. <coughs> ini <coughs> sing <coughs> ciri-cirine ya yes, kita nono. Iya. Yeah. Nih, bisa salah bisa benar nggih yeah, yeah. boleh sik mbarno kan wis -menung, yeah, lumrah yeah. lek wis bener gak lumrah menungsa berarti <laughs> Contohnya, le, jasad iki mau lemes mau betok dadi cara anu lulus lemes nggih yeah. iya wis berapa sak ndene nganti isuk nganti pendak isu. Joror disini kudu ni lek le mpomo di senda kem ni panggang librek ngini, itu ciri-cirinya, hmm. ada. Okay. Ya, contohnya aku mbok dek ni dewe, guruku nganti tak taleni toh. Ki suwarto wawu nge, beton? Siapa? Yang guru ni? iya kuimawu, pala iya aku yang manggu ya leh. Beton takgu berarti nge? Lah, iya manggu kan di, di kenek ni ki, yang menteri ya, tak taleni toh. ciri-cirinya. Boleh aku ya diomongi ngono kuwi. Tapi ngono kuwi kan ya peh lebih. Ini kenyataan ini ngono kuwi. karena aku bukti ini Dewi, ini loh, orang jari ini okay. Jadi okay. ini orang, -orang <tuk> enak, keluarganya nanti nangis, ini kan. hmm. oh, nah, nih keluarganya nganti nangis, nih gak enak yes, gembira Oh, apa? Nah, nah sama di Sanjangi, apa? Mm, -mm. <tuk> Ya, seneng bapak balik, cara tujuannya telep sana, kan? Mm hmm. Tujuane bali nang langgi. Pamit-pamit kuwi seneng toh? Inggih mm -hmm. toh. Lha malah aku keturu Bapak kan ngono malah. Mm Heeh. -hmm. Mm -hmm. Bisa juga, sing penting netutni lakune. Engkoe ora nge lakune ya laku temen. Okay, okay. Okay. Sering tetulung sak padane.